iki nang ATM yo wis tak tani dek kadulan. Ini ngantuk, sana kan malung. Ayo. Ada kabur, ayo kabur. Ikut pemilik. Woi. Mak Dewi tobat aja. Ojo malingan ndak elok kok masuk neraka. Ya wes, ayo njaluk sepuro lek nang wonge. Ampun, Pak. Tapi samane are loro iki aja diulang nang mana lho? Iya, Mak Dewi tobat. Awak Dewi pengen loro aja. Suwun Pak Dewi banget. Ini are loro iki tak kayak pelajaran. Tak latihno salat are loro. Siap. Kayak namkah. Apaan tuh? Apaan tuh? Kristen, Katolik, golongan. Apaan tuh? Waduh, itu loh apaan Mekah itu dengan sholat. Saya tidak tahu. Ayo wes, nang Mekah deh. Apaan tuh Mekah? Ayo, jadi takut deh gua. Iya takut. Nimbang tak lapor polisi. Iya. Ampun. Iya. Enggak jelas banget. Oh, dewe Islam Muslim. Dak, Kristennya Allah. Tidak. Wes halal bihalal yang main pak sepeda. Tak sepeda siapa? Sing awak dhewe mari jalan. Astagfirullah tapi wes. Anjing enggak dieling-eling. Tak. Iki lho. Tak. Permisi. Yo. Kenapa? Ini tadi halal. Idul Fitri ae sesuwe apa halal bihalal? Yo, cek awak dhewe ku cek. Nganu korek. Aku jadi halal bihalal aku Hindu lah. Hah? Lho lha iki gelange. Jarine men iku Islam dari dijak nang Mekah. Iya. Aku bilang Islam aku mlebu nang Hindu maneh. Lho men iku kayak apa sih nguruk ya rek? Contoh ya contohane. Aku sing kate sembayang nang pura. Wes. Yang mek nyentui sing cilik. Aku sing kate nyang omah, njogo salinan. Kan ono kene. Sok ngomong ae. Ngono. Bahaya iki lek Mas Kiki Hindu maneh. Aduh. Ana apa? Kene. Mas Kiki Hindu maneh. Hindu meneh. Gosip. Mas Kiki kate Hindu. Iku saiki kate ning gereja. Hah? Nyang pura. Iya iku wis salinan jare go salinan jare kate go salinan. Aduh, iki langit iki wis. Iya, opo iki lek ngono wae. Saudara. Weh, aku nek budal wis marine yo. Aduh, aja. Tenang. Takkan jajan. Kelambi situ. Andra 5, topi 3. Gelem ah? Sik. Lungguh. Lagi. Sik. Aku teh boleh. Aja mulai sik. Aduh. Wes. Tak seru. Ya wes aku tak mulai rek. Ojo. Elip turu Elip. Lho wis aku turu. Sikile. Enggak enak.
tak kira main melok Hindu karena Mas Kiki. Ya sepurane wes. Sebenarnya ya. Oh iya Mas, ya udah dikit. Ya udah dikit. Bukain baju ya wes. Apaan nih? Ada yang terbaru. Ya aku Aku dulu. jangan. Cepet deh. Oh ini aku. Misha Mayon. Ya, aku udah kerosak.